Nun sutusno budoyo sugeng pepanggian malih kalian keluarga ketoprak Mataram RRI Ayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken siaran ketoprak kanthi lampahan prahara Blambangan perangan 21. Sumber cariyos saking buku Kumelut Blambangan seratanipun sederek S. Kopingho. Sutresno budoyo sugeng midhangetaken. Olehku ngeliting kuwi-kuwi kebak lelakon lan kebak keprihatinan. Kowe ditinggal ibumu wiwit durung diwasa, isih cilik. Olehku nenuntun, olehku ngeliting marang kowe. Kebak penandat. Njur meneh. Isih ketambahan aboting pikirku pamanmu Wiratama dadak ngungkap lelakon sing kudune wis ora dikandhakake nganti tekan lampatine kuwi lho Nduk. Menika ta perkawisipun bapa nimbali kula dados wigatosipun Bapak menika badhe ngendikaaken perkawisipun nampi lelampahan ingkang werni-werni menika. Nuwun sewu inggih Bapak. Kula enjing ngrumaosi Bapak momong kula wiwit alit tansah inggih nandhang prihatos. Ning mbok menawi sedaya menika ra inggih sampun dados pas pun inggih kodrat menapa kados punika nek tiyang gesang menika wonten lampah prihatos ning nggih wonten mangke manggih ingkang sekeca nggih ning kados mekaten menika wau menawi bapa menika wonten penggalih ingkang awrat mestinipun ra mboten bab anggenipun momong kula lan lelampahanipun paman sinten menika? Wiratama ingkang sampun sedo ta bapa? Ora, aku abote kok ora kok nggonku ngliting lan momong kowe iku ora nduk. Ning ngene lho ya. Kowe iki saiki wis dewasa. Wis pantes wineng kowe kakung. Aja nganti aku mengko wis mati. Di kowe durung apa lumrahe wong urip jejering wong wadon. Bapa, perkawis menika mbok sampun panjenengan menika penggalihipun sampun dumugi mriku rumiyin. Awakipun piyambak menika wonten ing pangusen. Dados penggalihipun bapa menika sampun kados nalika wonten ing Teluk Ngrajakan wonten ing Paguron Triya Pawitra bapa. Malah rumah saku tentrem neng pangungsen kene kok neng parang sari kene kok Nduk. Mula senajan iki ana ing pangungsen ya. Aku kepengin ngrembugi marang kowe. Wong tuwa kuwi kepengin banget mernake besok kepriye uripe si anak supaya nemu keselamatan, katentreman. Didohke karo kudu rencana kinayuman saka ngarsane kang gawe urip kuwi karepe wong tuwa ngono kuwi mekaten menika ingkang kula suwun bapa saderengipun bapa ngendika perkawis menika pancen panyuwunan kula inggih kados mekaten menika bapa mula
pupung aku isih kewagang, awakku ya isih katon bergas lan kuat, ne? Aku tak ngrembug kowe. Injih, monggo abade ngrembak perkawis menopo, lajeng kula kedah kados pundi, Bapak? Nah, mbok ngono kuwi. Kula menika wiwit tau malah bingung lho, Bapak menika jare ngrasake selirane lungkrah nih kok arep ngendika sing wigati arep ngrembug aku. Estunipun wonten rembak menopo to, Bapak? Karepku ya retno manut karo ya, Nger. Injih. Kowe kuwi arep tak jodhokke karo nak Mas Bagus Sajiwo. Aku kok kepranan banget. Aku lan aku ki percaya yakin menawa kowe sesuk winengku karo nak Mas Bagus Sajiwo, aku yakin uripmu bakal mulya. Injih, Bapa. Wis kurangane apa Bagus Sajiwo? Kuwi tedak turuning pendekar kang sekti. Kawentar. Sapa wong ora ngerti marang Ki Pecut Sekti Bodro Kirana? Injih. Mula kowe gelem ya, Nduk. Kowe bakal tak jodohake karo nak Mas Bagus Sajiwo. Mengko aku sing bakal ngrembug. Aku tak suwan ning Gunung Kawi. Ning gone ngersane Kitih Jo Manik. Ya wong tuane Bagus Sajiwo. Matur nuwun, Bapa. Bapa anggenipun ngendika badhe ngrembak kula perkawis menika. Ning nyuwun pangapunten, Bapa. Estunipun manah kula menika tesih suwung. Suwung kepiye? Wong tuwa ki ngerti lho, Nduk. Kowe runtang-runtung karo Joko Tarmono. Sing bocah kae ora genah taleri. Kuwi tedak turune sapa? Luweh-luweh kuwi anak murite Nini Bumi Karpo. Sing sawijining guru sing orang genah. Kok dateng atine jejering guru mbilani. Bener ning kala mangsane kaya edian, ora genah. Tur atos pisan. Wis to, iki pisan oleh muruntang-runtung karo Joko Darmono. Karepe wong tuwa kuwi nuten, Nduk. Ora-ora nenek wong tuwa kok bakal njlomprongake marang anak. Nanti ana to wong tuwa karep ngrekasake marang anak uripe besok. Ora ana, eh? Injih, Bapa, panjenengan leres. Ning saestu kula dereng saged mikir, Bapa. Kula dereng saged matur. Retno Manuhara, lajak rembugan wong tuwa njur tinggal nekat wae. Wah, wis bocah kepiye ya? Wis. Wis. Sing baku kowe kudu manut aku, Manuhara. Wah, rembelane. Gini. Ini. Senopati Aryo lan kowe Permadi. Iki sendika wis Pak Gandau. Bengi iki nggonku nyeranti sowanmu kabeh. Nek aku nganggo tetembungane kawulaku cilik nganti mata walangen jare, Iki. Kula piyambak mboten maiben Kanjeng. Tentu salbeting penggali dalem tuwuh pitaken ingkang maneka warni sambet kalian kewajiban ingkang kula tindakaken saha
Permadilan Muryani meniko. Bener Senopati Arya. Permadilan Muryani Wingiawan wis matur yen bakal gawe kisruing perjurit blambangan sing ngepung ing beteng Pasuruan. Inji. Ning jur oleh tumindak kepriye sing ditindakke dening Permadilan Muryani opo? Aku ora bisa nggambarake to. Sak temene priye Permadi lan kowe Muryani? Nalika semanten ing wanci dalu kula medal saking sak jawining beteng. Jebuling sak jawining beteng. Saestu kathah sanget prajurit saking Blambang. Iye. Wonten ing mriku lajeng kula ginakaken. Lajeng kula tantang ngaten kemawon Kanjeng sedaya prajurit saking Blambang. Iye sak lajeng dipun lajeng sawetawis ngawontenaken pasulayan ageng kula Soadi Muryani menapa dene prajurit Blambang. Menika sasampunipun kelampah pasulayan antawisipun Permadi Muryani ngusah para prajurit Blambangan nalika semanten kula lajeng nindakaken dawuh timbalan dalem. Karmu nggih adi tumenggung setika sing wektu saiki metu saka beteng Pasuruan sowan ana ngersa dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung. Ugi jumbuh kalian rancanganipun Permadi. Adistika kula dawuh supados nyandang ngangge kados dene prajurit Bali. Pamrih kula supados mboten dipun mangertosi dening para prajurit Blambangan ingkang jagi sak jawining beteng Kadipaten Pasuruan. Nah, ya ngono to Permadi. Iya wonten ing mriki menika. Estunipun kula kalian Adi Muryani menika kewragangan ngadepi prajurit saking Blambangan Kanjeng. Ih, rayinipun Sang Senopati Arya tumuli lajeng paring tengoro kentong titik. Ya ngono to mriki menika kula lajeng nguncat. Kasinggihan aturipun Kakang Permadi jeneng Dipati nalika semanten jebul saestu prajurit Blambangan menika kathah sanget. Inggih kados ingkang pun aturaken Kakang Permadi menika tujuanipun lajeng wonten tengoro titer lajeng Kakang Permadi ngejak kula supados nguncating ing Dipati. Ya. Ora maido yen Permadilan kowe Muryani keragangan mungsuh prajurit Blambangan sing padha jaga. Awit upamane kowe nantang prajurit sing ana jingsih wetan anggone jaga. Nek wis dumadi tawur mesti wae prajurit Blambangan sing ana lor beteng utawa kidul beteng banjur nyawiji dadi siji ngrubut kowe sak keloro. Ning kok rahayune sadurunge kowe ngoncati peperangan Senopati Arya wis bisa ngetokake tumenggung sapa Sendika Tika sing metu saka beteng rewa-rewa dadi prajurit Bali ngono apa? Inggih, leres. Kula dawuh supados Adi Sendika ingkang lumarap wonten ing Mataram. Kula pitados kan. Dumateng kelimpatanipun, kepinteranipun lan adat saben menawi kadawan menapa kemawon tak dereng nate Adi Sentika menika cabar ing damel. Tentu pikantuk damel Kanjeng. Iya. Pancen akeh punggawa Kadipaten Pasuruan kene. Ning tumenggung Setika pancen sakwijining punggawa pangkat tumenggung sing tuwajuh nindakake jejibahan ing perkara apa wae. Dadi ora kleru yen Senopati Arya nuding tumenggung Setika sing ngunjuk ana ngersa dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung nyuwun pambiyantu perjurit kanggo nundung wadya balane Dipati Santa Gunawalit ing
blambang. Namung semanteno nalika dumados pasulayan menika, lho piyambak menika ugi nguwatosaken dumateng Permati lan Muryani menika Kanjeng. Namung saperjurit semanten kathahipun ning iya kula pitados dumateng kesaktenanipun pendekar kekalih menika Kanjeng. Upama kowe banjur ngetokake prajurit ing pasuruan kene mbantu Permadi apa dene Muryani, bisa uga malah mbilaeni lho Senopati Arya. Bisa uga malah kecekel dening mungsuh, harap malah mengko ngombro-ombro lan bisa mbukak wadine awake dhewe. Kang mapan ning jeron beteng iki. Iki kan. Ning den yen Permadi karo Muryani mesti ora bakal kekilapan. Nyatane bengi iki uga banjur iso bali mlebu ana ing beteng. Iki. Ya ngono wae. Senopati Arya, Permadi lan kowe Muryani. Iye, kados Dipati. Padha disesuwun. Muga-muga tumenggung setika nggone nindakake jejibahan. Pikantuk gawe mengko ora suwe meneh. Prajurit dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung enggal dikirim ana ing Kadipaten Pasuruan kene. Mila pancen wonten resikipun pangandika dalem menika. Namung ingkang dumugi sak menika kula dereng saged mikir menika saderengipun prajurit Mataram tawi pambiyantu saking Mataram menika datengi wonten ing Kadipaten Pasuruan menika lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken. Iji, leres kanji. Menopo prayogi, iji, sapetawis prajuritipun klempaken. Lajeng iji, sinambi nenggo, pambiyantu saking Praja Mataram, dipun gladi wonten ing salbeting beteng menopo kados pundi, lho derek dawuh timbalan dalem kanji. Petungku, ora kaya ngono, Senopati Arya. Petungku panjagane sekonjeron beteng kudu dirapeti. Sing tak kersake sak mangsane mengko ana pawungan sing mlumpat mlebu beteng iki mesti wong sing seko Kadipaten Blambangan. Mulane aja nganti tredor. Iji. Yen nganti ana wong sing mlumpat beteng mlebu ing Datuloyo Pasuruan kudu enggal ditlorong tumbak nganti temekaning pati. Yen ngaten panjagen sak lebeting beteng nggih kedah dipun kiati kan. Sing tak kersake kaya ngono. Iji. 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 Permadilan kowe Muryani. Inci kados pun Senopati. Nggonmu meneh biantu marang Resa Dalem Kanjeng Adipati ora perlu ndadak ngusung gurunggi. Iki klebu go kewajibanmu kabeh, eh? Lo aja nganti kowe ilang kawaspadan. Tansah mulat mbok menawa pawongan Kang Nyolowati mlebu ning sak jroning beteng Kadipaten Pasuruan. Inci sendika dawuh Sang Senopati. Yang ngaten pareng kula nindakaken dawuh timbalan dalem kan. Iya Senopati Arya.
napa ora pra Matur nuwun Sang Senopati Kaladewa. Neninggih Raden Setyabrata. Menawi prajurit Blambangan ingkang tumindak wonten ing ngajeng langkung rumiyin tetela mboten wonten perkawis-perkawis ingkang damel ringkiing prajuriting Blambangan. Dhisipun anggenipun sami tumandang iki. Saged suka tulodo dateng poro prajurit saking pundi-pundi papan ingkang biyang. Deh, iji, sedaya menika ketang anginipun sami, nyengkuyung jongko jangkanipun Kanjeng Adipati. Iji, amu, poro kadang Senopati kula aturi majeng lho. Iya. Nun sewu, kulo
ih rening kulo ingkang kadawan nyepui wontenipun para prajurit saking Blambangan ingkang kabiyantu dening saking pundi-pundi papan lan para pendekar sepuh. Kula aturi ngaturaken kawontenan ingkang nembe kemawon kedatusan wontenipun panaliti saking panjenengan sedaya dateng para andhahan. Kula nyuwun keteranganipun mboko setunggal. Nuwun sewu. Sakderengipun kula matur kanca senopati utawi kadang senopati kula rumiyin ingkang badhe ngaturaken perkawis prajurit ing Blambang. Oh, nggih. Monggo sang senopati Kaladama. Raden Setyabrata. Inggih, awit saking saya gumregut anggenipun sami tumandang damel dipun caaken mramila prajurit Blambangan medal menika mboten wonten mengsah ingkang mlebet saengga kawontenanipun tentrem mboten wonten perkawis ingkang nyumelangaken menika ingkang saged kula kunjukaken. Syukur menawi andhahan dika mboten wonten perkawis. Inggih. Nun sewu, kepareng kulo gibadhe ngaturaken andan kulo ingkang saking Bali. Oh, nggih, sang senopati Tejo Kasmolo. Inggih. Milo sedaya sampun kulo teliti. Tetelo boten kesusupan tiang-tiang saking Pasuruan. Tiang kulo wetah. Inggih nalika sami peperangan kalian prajurit Pasuruan milo wonten ingkang pejah setunggal. Nanging sedaya sanesipun tasih wetah lan boten kesusupan tiyang saking Pasuruan. Syukur menawi mekaten. Matur nuwun. Senajan para sekti saking Madura sampun boten wonten ingkang badhe nguciwani lan boten wonten prajurit ing Pasuruan ing badhe sumusup wonten kalanganing para sekti saking Madura Kanjeng. Namung semanteno kepareng kula matur wonten ngersanipun Tuan Setyabrata. Dene kados pundi? Saksampunipun Adipati Pasuruan lan para pendherekipun sami mlebet tutup beteng. Leres. Lajeng para sekti, para kadang pambiyantu saking Bali lan sanes-sanesipun menika menapa saklaminipun utawi nenggo medalipun Adipati Pasuruan sakwadyanipun. Keparenga kula nyuwun priksa dhateng Tuan Setyabrata. Sang Senopati Randu Japang. Nggih. Leres. Ndika ngendika kados mekaten. Mangke badhe kula caosi keterangan saklajengipun. Namung menawi kula sampun pikantuk pelaporan saking sedaya para sinopati. Iji. Raden Setyabrata utawi Tuan Setyabrata. Sambat kalian cubriya nalika titir ing Kadipaten Pasuruan nalika semanten lajeng Tuan Setyabrata dawuh supados neliti para prajurit. Sang sinopati Panji Buleleng. Saitu prajurit andan kulo ingkeng cacahipun kalih leksa sedaya kulo teliti. Jebulipun leres ngendikanipun Raden Setyabrata. Wonten tiyang ingkeng namur lampah ngangge sandangan senopati utawi prajurit Bali menawa tiyang Pasuruan. Sampunipun namur lampah manunggal kalian prajurit Bali wajeng dipun teliti sedaya para pengagenging prajurit niki ati yang menika badhe mlajar. Inggih badhe mlajar lajeng pun kepung prajurit dados pasulayan. Nggih kula gumun senajan namung setunggal ngadepi prajurit kathah piyambakipun wani nglawan dados perang rame. Ewa semantan lajeng piambai pun saged katingkes aja. Badhe kados pundi kasektenipun nyatanipun namung tiang setunggal mboten bonggo lan mboten sepinteno katigdayan.
Cepeng. Apa dipun Cepeng? Kula takeni menawi menika tiang Pasuruan, lajeng kula pejahi. Wah. Meniku sampun pejah. Nggih, senajan sampun pejah kula sampun nampi keterangan-keterangan. Ah, menika ingkang badhe kula suwunaken prisa. Sebab ngaten Sang Senopati Panji Buleleng. Manah kula mboten marem menawi menika sampun pejah. Awit menika prajurit mengsah lajeng sumusup wonten ing andhanipun Sang Senopati Panji Buleleng. Pejah mongko yen dereng ngantos saged dipun pundhut. Mboten paring pitedah dhateng para prajurit ngliti kelampahan tiyang menika sampun mlajar dumugi Mataram lajeng laporan namanipun nggih awakipun dampak lajeng gebobolan nggih para senopati nggih kula tetelo petang kula mboten meleset terus cetha yen kentong titir menika kalbet gelaring perang utawi caranipun tiang Pasuruan ingkang badhe ngedalaken utusanipun badhe wonten ing Mataram kanthi namur lampah kados dene prajurit saking Gelgel. Rak ngaten. Iji. Yen ngaten petang kula menika leres. Iji. Rening tetelo menika utusan sampun dipun pejahi. Sak menika monggo. Saya ngangsek pangepungipun wonten ing beteng menika. Kajengipun tiang Pasuruan pejah wonten sak lebeting beteng pejah kaliren. Oh, ngaten kersan kuning. Namung ngaten Tuan Setyabrata. Nggih, kados pundi? Kula menika ugi kuwatos menawi sak mangkenipun ingkang sami wonten lebet beteng menika lajeng saperangan saged medal saking Kadipaten Pasuruan. Katelo sinaosa sampun dipun kepung. Buktinipun wonten salah satunggaling prajurit ingkang saged manunggal kalian prajurit Buleleng. Leres. Ah menika menawi awakipun piyambak menika mboten teliti saestu anggenipun neliti kawontenan ing baraipun piyambak-piyambak. Ih, menika mangke ingkang nandhang kapitunan ugi badhe awakipun piyambak. Iyi. Leres pramilos pisan malih. Iji. Tulodo sampun wonten. Iji. Para tungguling prajurit kula aturi waspada nintingi prajuritipun piyambak-piyambak. Iji. Pramilo monggo sak menika dipun ayati, dipun teliti prajurit-prajuritipun saya ngangsek majeng ngepung beteng Pasuruan. Oh, iji. Sastika iki dawuhipun kula estu. Senopati Aryo, iji, kulo kanjeng, lan kowe permadi. Paring dawuh Kanjeng Adipati. Nggone padha metung. Sowane tumenggung stika ning Mataram. Mleset apa sisip. Kok nganti tekan saiki durung ana prajurit bebantu saka Mataram. Durung ana sowane tumenggung stika. Kau hari untuk dalam siuk aja. Menawi manut petang kulo. Saumpami mboten-mboten perkawis menopo-menopo ingkang ridu lampai pun adi Tumenggung Sentika. Tentu sampun tumugi wonten ing Raja Metara. Lan umpami ingkang sinuwun ing Mataram sampun paring biantu. Iye. Tentu kemauan sampun dumugi wonten ing Kadipaten Pasuruan iki Kanjeng.
Nyatanipun kok dumugi sak menika dereng wonten pawartos sing sambet kalian perkawis menika, Kanjeng. Ayo durung ngono to, hormati. Iji. Dumugi sak menika mila dereng. Dereng wonten kabar binjang menapa prajurit saking Mataram. Anggenipun badhe paring bebantu dateng Kadipaten Pasuruan. Mongko sedaya para prajurit ingkang sami mapan tawi jagi wonten sak lepeting beteng Kadipaten Pasuruan. Kejawi sami tindrim sak menika sampun sami gresah perkawis menika Kanjeng. Apa Muryani wis entuk keterangan seko? Kabare tumenggung setika. Sak wetawis menika kula tansah jingkleng. Kabar perkawis tumenggung setika. Ning nyatanipun dumugi sepriki dereng wonten Sang Dipati. Aduh. Mongko ndak pitung. Yen lakune tumenggung setika. Menyang Mataram iki rancak. Kudune tumenggung setika wis bali ya ning Pasuruan kene. Senajan durung ana prajurit sing diparingake bantu kekuataning prajurit ing Pasuruan. Petang kula ginang. Mila nalika semanten ingkang kula dawuh supados medal saking beteng Pasuruan Adi Setika kula pitados dumateng ing kawegiganipun kelimpatanipun. Namung kula piyambak mboten mangertos teka dumugi medal menika dereng wonten wartosipun Kanjeng. Aku percaya karo petungmu Senopati Aryo. Ning semono sing jeneng lelakon apes kuwi bisa tumanduk marang sapa wae. Ora mawas kuwi wong sing dhuwur kalungguhane, ora mawas kuwi wong sing ora duwe derajat lan pangkat. Nah, malah sing gawe kekesing penggalih kuwi yen tumenggung setika apes bisa ketingkes dening musuh sing mesti wae njur ora ana kabar. Sebab tumenggung setika oleh tumindak mung dhewe. Menapa iki? Ngaten Kanjeng. Kanjeng Adipati Pasuruan. Priye, Permadi? Sareng kula midhanget sedaya pangandika dalem. Kula kok lajeng gadah pemanggih lan gadah pandu. Pangandika dalem menika leres. Lan saking pemanggih kula rening sampun sawetawis wekdal. Ki menggung setika mboten enggal sowan wonten ing sedalem Kanjeng Adipati. Saking pandugi kula kok mbok menawi katungkep dening prajurit saking Blambangan. Ya kuwi mung mujudake pangira ira. Ayo syukur yen ora kaya ngono. Mung pancen randhat lakune saka ing Mataram tumuju ing Pasuruan kene, Permati. Namung menawi kedangun kejawi prajurit ing sami mapan sak lebeting beteng menika badhe ketelasan tedho lan badhe cal gregetipun angin pun badhe sami ngadepi kalian prajurit Blambangan sing tegese kekuatan Pasuruan saya suwe bakal saya ringkih.
Tonji leres ingkang menika Kanjeng. Kados pundi menawi Kanjeng Adipati saha penderek sak menika nilaraken Kadipaten Pasuruan kanthi cara miyos korimbutulan. Injing-injing Dipati, kula kinten aturipun Kakang Permadi menika saestu prayogi. Jalaran menawi ningali kawontenanipun, injih prajurit ing Pasuruan sampun kados ngaten kawontenanipun. Lan Temenggung Sentika ugi dereng wonten kabar kawusananipun. Ujo aturipun Permadi kalian Muryani menika mila wonten leresipun Kanjeng. Namun ini wasmanten menawinan dalam tasih ngersaaken ih lenggah wontening Kadipaten sedaya para prajurit tasih setio wontening ngerso dalam jagi kawilujengan dalam Kanjeng. Ora kaya ngono Senopati Arya. Mung penggalih kumetu upomo aku podo kok dereake metu sekoing Kadipaten Pasuruan miyos pintu mbutulan utawa pintu wingkin. Pasuruan iki wis dikepung dening prajurit. Jenenge wae dikepung Senopati Arya, Permadi lan kowe Muryani. Iki. Lah yo senajan aku mengko miyos pintu mbutulan wis mesti bakal kadenangan dening musuh. Mungsuh mesti wis ora kurang pitu. Keporo sing jeneng pintu mbutulan malah dijogo luwih rapet. Ngerti? Iji. Perkawis menika kula ngertos. Mila perang menawi dipun perang wonten pinten-pinten tengkeran. Iya kol akal. Mbok menawi wonten keporo kathah ingkang mawi cara wonten ing mriki menika kula badhe ngginakaken akal kula. Kula badhe padus cara utawi budi daya mawi daya kebatosan. Menawi kanthi cara menika kula saged milujengaken panjenengan dalem Kanjeng Adipati saha para pendherek sak lekaipun. Nek kaya ngono aku sarujuk Permadi. Aku sarujuk. Becik Kadipaten Pasuruan podo ditinggal wae. Mrih ngaten. Aku sugeng. Nggih, oh, ngaten. Kersa Kanjeng. Iya. Ngaten. Aku manut marang kowe Permadi. Kula namung nderek dawuh dalem Kanjeng. Wis nek ngono kabeh penderek supaya nderekake tindakku. Miyos pintu mbutulan. Oh, iji. Kepareng monggo sampeyan sedaya para penderek. Iya. Tejo Kasmolo. Iki. Dus pundi Sang Senopati Panji Bulele? Coba saiki periksano. Para prajurit sangka gege. Kabeh padha setya, kabeh padha bekti. Nyatani saperangan ingkang padha oning sak mburining Kadipaten Pasuruan. Inggih. Oning laladan pungkuran. Wah, senajan iki wis wancine ta. Kuwi wis semono isih padha ora ana ingkang turu. Tegese padha tenan-tenan nggone nindakake dawuh. Wah, inggih menawi pinuju nindakaken kewajiban ngaten menika menawi lajeng dipun tilar tilem nama awakipun piyambak badhe lena. Nggih ngaten menika prajurit ingkang gadahi tanggel jawab. Menawi ngantos awakipun piyambak mangke lajeng tilem menawi wonten menapa-menapa mangke awakipun piyambak mboten mangertos. Lah iya.
Bener ngendikane Raden Setyabrata. Inggih. Yen Kadipaten Pasuruan iki dikepung, sasat ora ana renggange, Jeng Dipati ora bakal bisa lolos saka ing dalem Kadipaten sakwadya balan. Inggih kejawi menika ngaten. Kersanipun Tuan Setyabrata anggenipun dipun jagi saben dintenipun menika sampun ngantos prajurit utawi Kanjeng Adipati menika saged medal saking Kadipaten. Nek suwe-suwe meng terus ana ing jero, arep mati. Tentu badhe pecah kaliren wonten sak lebeting Kadipaten. Bener, bener. Iki pancen. Wah, menika petangipun mila memet sanget. Nanging yo sak ora-orane, nanging menika kok dalu-dalu wonten ingkang aneh suarane iki menika. Suarane iki pancen ngresepke iki. Arahipun saking pundi? Ambuh iki menika. Kok suarane ana ning saka papan saka ngendi ngono iki kok ora cetha kek. Kala-kala yo lamat-lamat, kala-kala cetha. Nek ra dite prajurit buleleng ya. Ora ngerti. Rasane iku mah saya suwe saya merinding ning apara iki ya sok rasane iki nglangut. Rasane neng semate tapi saged nganyut-nyut wonten manah. Wah, sekeca menawi dipun mirengaken sulinganipun menika. Ya apike dicaketi wae. Ning arahipun ketingalipun saking menika saking kilen kok menika. Ayo awak dhewe. Monggo-monggo dicaketi. Monggo-monggo. Dicaketi mapan kono kuwi. Permadi. Permadi. Kulo Kanjeng, kowe kepriye? Kowe kuwi bakal nyugengake aku apa bakal mitenah aku? Saestu lair bato sabdi dalem kulo badhe milu jengaken Kanjeng Adipati. Tindakku kang kok derekke kabeh iki kanthi sesideman. Engkok malah kowe nyuling. Apa kowe saiki wis pidak jempol karo prajurit Blambangan? Kanthi nyuling iki kowe banjur ngundang mitra-mitramu, ngundang prajurit Blambangan nungkep aku. Ngono apa? Iye. Padah deduka ing kata-kata Kanjeng. Saestu kula Sowadi Muryani sagah njagi kasugenganipun Kanjeng Adipati. Wah, nyatane kaya ngono kok, Permati. Caos uningo Kanjeng. Ijih kanthi suling gading menika. Kulo saged milujengaken dhateng penjelan dalem Kanjeng Adipati. Sulingmu kuwi suling gading jimat kematmu, ijih. Aduh. Kanthi daya kekiyataning suling gading menika prajurit Blambangan ing semanten kathahipun mboten badhe ngertos tindak dalem saha para penderek menika Kanjeng. Sing agung pamengkumu Permadi iki tiwas aku duwe pandhakwa sing maneka warna marang kowe. Ora ngerti yen sulingmu iki suling sing dadi sifat kandel. Wah, iki pitados dumateng. Kasektenipun Permati menika Kanjeng. Sinopati Hawil Singani ngerso dalam Kanjeng Adipati kuwi dumunung ning tanganmu lho Permati. Inggih Sang Sinopati. Kula aturi pitados dhateng kula. Monggo. Kula aturi mirsani menika. Ing sami jagi wonten satuaing kori ing badhe kangge miyos menika sampun sami tilem. Sak perangan pancen. Saja isi har kok cakke meneh. Inggih Kanjeng. Milo dayani pun swanten suling menika saged nyirep sok sinten oke mawon Jeng Dipati.
semono kasep. Wingi-wingi ki matur marang aku kaya ngono, Mulyani. Injih mila dereng wonten pengidal kagem mantun. Ya wis ayo. Aku padha dherek iki. Monggo-monggo alon. Monggo-monggo jeting pati. Kita coba semua lo. Iya. Boten wonten ngaten kok. Kejaba kuwi kok dipun patosi. Perbawane iki kok aneh ngono lho. Kejaba suling dicaketi ora ono. Ning kok njur rasane iki. Ngantuk kaya ngene. Iya, raosipun kekesanget badan kula menika. Kekes, lemes. Waduh. Anu nyuwun pangapunten. Sang Senopati, mbok kula tak nglithak wonten mriki sekedhap kemawon. Ora, mbok. Aku dhisik wae, kowe kira isih enom, aku tak nglithak kene dek kowe sik tunggu aku. Anjing ngaten kemawon penjara wonten mriku kula wonten mriki. Wah, kok tenan Senopati Arya. Permadilan kowe Muryati iki prajurit sing padha jaga kabeh padha turu iki mergo dayaning sulingmu iki Kanjeng Adipati menika wekdal ing sae ing menika ngeca-eca pinanggih wingking monggo sak menika enggal miyos saking dalem kadipaten miyos kori menika ya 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 ayo kegancangan wae Senopati Arya monggo sang Senopati. Jagab sumanten sutrisno budaya atur siaran Ketoprak Mataram kan dilampan Prahoro Blambangan. Ing usono keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.